Hello, my name is Jackson. And my name is Evelyn. Don't forget to like, comment, and subscribe to Nara Adventure channel. Bye bye. Waroknya Indonesia. Semenika Bapak Tari Waros Romanggolo Bapak ingkang nomor setunggal. Nggih. Iki kabeh wis padha ngambruk Pak Narto. Nggih klesedan Mas Jaya. Klesedan. Ya. Nggih samenika babak pertama minangka pemanasan. Nggih menika pambuka saha pemanasan saking rencang-rencang karo Daun Satria Muda. Iki pokoknya sing rawuh rene ora ming barang ketok tok Pak Narto. Nggih. Ananging barang-barang sing boten ketok menika simbah-simbah menika ingkang saking alam liya. Alam liya. Menika sampun rawuh wonten mriki kaperlu ngerameaken acara wonten siang menika. Mbok bilih semoga saja dari Dusun Gambiran Desa Ngulon salam menika waget dipun paringi gemah ripah roh jinawi Amin ya rabbal alamin. Kanthi donga panjenengan sedaya lantaran seni budaya wonten ing siang menika. Iki macam-macam dirawuhke mengkono babak warok gedruk ono tari Bali pokoknya bareng-bareng demi menghibur masyarakat Dusun Gambiran dan sekitarnya. Khususipun datang putra ingkang dipun hitanaken niki Mas Gibran Putra. Nggih menika ingkang sampun dipun hitanaken napa dereng menika mugi-mugi putra ingkang dipun hitanaken dados putra ingkang solih migunani dhateng tiyang sepuhipun berguna bagi nusa dan bangsa Mas Joyo. Pokoknya selamat dengan bentuk baru. Baru. Nggih menika karo adikipun sing dipun hitan Mas Joyo wonten sebelah mriki nggih. Oh niki. Nggih, Mas Gibran Putra menika. Mas Gibran Putra. Mas Gibran Putra kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 6 SD. Kelas 6 SD. Oh. Biyen aku supit kelas 3 SMP, Pak. Kelas 3 SMP Mas Joyo ora alot. Kuwi aku nganti digeret-geret. Oh, digeret-geret deneng-eneng rute kang supite. Asine ra urung wani. Urung wani dipeksa-peksa wi. Iya. Pokoke supit kuwi pepisan wae aja ping pindho. Sepisan wae. Soale ngapoki. Ngapok tetep kapok Mas Gibran ki tetep kapok wi Mas. Iya. Nggih. Mas Gibran, le supit arep dibaleni meneh apa ora? Kapok napa mboten? Tapi iki mboten minangka medeni sing liyane mboten nggih. Pokoke adik-adik semuanya saiki supit niku wis ora lara. Ora lara. Ki ana iklan ning radio mi supit ora lara. Soale dengan majunya zaman menika alat sudah mendukung. Iya, enten sing jenenge laser ora krasa. Ora krasa. Mugano awak dhewe sebagai kewajibane wong Islam nggih menika diwajibaken kagem berhitan sunat nggih kagem adik-adik ingkang dereng hitan monggo enggal hitan aja lali nanggap GWSM. Kanthi hitan menika dados ibadah
Muda. Amin. Ngibadahi apa Panarto mergo hitan ngundang Garuda Wisnu Satria Muda. Sak mene oke brayat-brayat penontonnya bareng-bareng Podo seneng kabeh. Lah. Muga-muga nggih. Muga kuwi wis dadi berkah barokah. Amin. Iki sing nonton kene kabeh mendoakan supaya nih Mas Gibran Putra menika dados putra sing soleh. Amin. Berguna bagi masyarakat nusa dan juga agama. Leres Mas Jojo. Nggih. Pokoknya welinge, pokoknya manut karo wong tuane. Nggih. Karo guru ya Karo kudu gurune. digugu. Nggih. Pokoknya sekabehane hormat dengan orang tua, mugi-mugi kaya sing mau didongakake. Nggih. Iso dadi penerus seni Leres. kebudayaan Indonesia. Mugano Panarto iki zaman saiki oke cah cilik-cilik dolanane HP wae. Kok esuk tekan sore dolanane HP wae. Ha iki suwe-suwe engko sak liyane ngrusak mripat bisa ngrusak sing jenengane semangat sing sejatine urip iki janjane ora mung manteng layar HP tapi kudu obah pola ya syukur-syukur gelem mlebu sanggar ngono dadi iso melu nguring-nguring kabudayaan Jawi. Leres berkreasi. Kadang bapak ibuke nek anake dolan ning pasar ngono kae, Pak Bu, ajeng nyuwun jaran, ajeng nyuwun pecut. Ha iki kadang ana dolanan ngono kuwi dipun turuti mawon supaya nih masa kecil menika diisi dengan hal-hal yang bahagia yang berbau kesenian supaya nih ngenjang niku saged dados generasi penerus. Iya. Iki sithik-sithik ning orang ngaji. Orang ngaji Mas Jojo ya seperti dadi iso pitutur luhur. Ya, betul. Iya. Pokoknya kita dorong anak-anak untuk mencerdai kebudayaan Indonesia. Iya. Nggih. Iya. Yo, satunggaling lagu panyuwunan saking lah iki sing duwe gawe mungkin niku Mas Gibran Mas menika Gibran. nyuwun lagu Wiso Tresno. Tresno. Mas Jojo iki sindane kok wis jedul Mas Jojo nang kene ora krasa iki. Ya, selamat datang Iya. Ceng Sania. Kok rada keri kepiye iki? Ado-ado mabur saka Kalimantan, Kalimantan macet. ning awang-awang kono macet. Heeh. Pripun ngabari Mbak Sania? Alhamdulillah sehat Mas. Oh, iki mau ning dhuwur kono kepiye goncang-goncang ora pesawate? Jan yo bergetar. Bergetar. Pokoknya aja cedak-cedak karo tukang base. Soalnya tukang base iki sing ngisor bergetar ya, Wan. Waduh, kawan. Sikile iki lho maksudnya. Ya dipun paringi wisa terus semua kagem menjadi semuanya. Masih bersama Garuda Wisnu Satria Muda Indonesia punya bersama Sinden Trimos. Ginu plenu pokoknya asoy Pak D dipun paringi wisa tresno sumangga.
Seliramu kebacut tak tresnani endingnya tane seliramu rapi so tak jepi Ayo Mas Arjun, baroknya Indonesia. Ayo Mas Joko. Yo, oh, yo.
aturaken pengumuman dhateng tiyang sepuhipun Adik Aira, monggo enggal merapat wonten sakilen panggung amargi putranipun semaput. Sebenarnya ngaturaken pengumuman dhateng tiyang sepuhipun Adik Aira kasuwun enggal merapat sakilen panggung amargi putranipun semaput. Matur nuwun. Ayo mondo seselahan ger bareng-bareng ono kene ono ing gampiran. Yuk salam magelang. Ayo para bola putra, bola karang taruna sedaya. Minangka seni budaya siang menika dadosaken anggugan jiwa seni kanthi luhur budaya bebarengan. dicari bapaknya di samping panggung, samping kanan panggung.
Sekali lagi pengumuman kami teruskan kepada adik Aira dari Dukun, dicari bapaknya di samping kanan panggung. Terima kasih. Ya, kami ulang untuk panggilan untuk teman-teman dari adik Naila dari Sleman, teman-temannya atau keluarganya untuk merapat di samping kanan panggung di sekitaran operator sound system. Mohon sekali lagi panggilan kami tujukan kepada keluarga atau teman-temannya adik Naila dari Sleman. Mohon untuk merapat di kanan panggung dikarenakan adik Naila kecapean atau semaput. Terima kasih.
Yuk. Roko kang kaciret tresno dinali-tali ning jiwa gandrung parasmu ora kamu ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak topo bisa dipaksa sunyatan sing tak apa Bebasane kembang mekar ono ing ati nanging dudu aku sing wis lilakno nipat timbang atimu lara mergo rasa tresno iki ra bisa dipaksa Hatiku percaya yen kowe mesti bisa nglihake aku sumantino.
Menika tari warok ingkang bapak nomor setunggal. Iki pokoknya awak dhewe dipor-porke digayang-gayangke. Iya. Dalam rangka sunatanipun Walimatul Khitan Dik Jibran Putra menika. Sih menika. Mugi dados putra ingkang berguna bagi masyarakat nungso lan agama. Amin ya rabbal alamin.